sedotan ki presiden nyong sing nyambung ya. Ya ngono. Baru doyong nang pinggir kalen aja kelalen karo Pak Husen. Jembar melaku di sini mateni gawe beti korani teni arungan udaya mas daya pinggir kali ngomongin dong ngomongin dong suara bali-bali ya jal kowe diterusaken tukang endong ora bali-bali jalarane kepriwe? Nah, aso-asoan ya, Kang. Lungang endong ora bali-bali barang ketemu karo Bapak Bupati. Waru-waru daya mas. Kasih dene lan jajal semono-mono ning ngono. Nandur raya, nandur kembili. Iya. Gotong royong dandani kili. Ya pinter kowe ya. Waru-waru daya mas. Sir bombang-bang sir. Daya semutiran kali. Senenge banget ora wani nembang.